rikala semanten lakon bali sigala-gala Pandhawa kaliyan Dewi Kunti Talibrata menika sampun sirna margalayu sampun pejah dados sawu ngoten. Kowe percaya yen to para Pandhawa kuwi wis mati? Lho nggih to. Gegek sing gawe kowe Sengkuni. Lho. Lah kula niki tiyang paling suci sak donya kok gawe patine tiyang niku. Napa mboten dosa? Wong Sengkuni iki dosa ora dosa ya tik golek-golek nampre ora dadi dosa kok. Nyawang wong wedok jere nek urung kedhep kuwi ora dadi dosa. Sengkuni iki yang ngono nek nyawang wong wedok ngono melek terus ora tau kedhep ben ora dosa. Ngono kuwi kok iso? Lah kene Jawa ngilmune nek kaya. Kula yakin aku yakin mbok menawi para Pandhawa kaliyan Dewi Kunti Talibrata menika sampun pejah danten. Sampun mati, sampun lebur dadi awu. Pangkahan Sumpar Lindho kater bumi gonceng kumaludo guntur katuk Sengkuni kula wonten dawuh iki sapa Sengkuni menika Bratasena Bratasena kuwi Pandhawa apa Udu nggih Pandhawa lho jare Pandhawa mau wis mati dadi awu Sengkuni lah menika lak jare wong nyatane kita sik meger-meger menika lak nggih alhamdulillah nyatane para Pandhawa tasih waras wiris dirga yuswa menika kanugrahan saking Gusti Kang Maha Suci lak nggih ngaten jare mau wis mati dadi awu lah menika lak jare nyekseni Sengkuni alah menika lak nggih jare Sena wah ana dawuhmu kakekku Basuki tekamu Sena ya basaku tampanana iya ya Sena tak tampa ya mung pangestuku banyu mili ya Sena ya tak tampa Paman Prabu Desrarastra Ger Sena Bratasena iki ya anakmu Bratasena kang mapan ana ngarepanmu Rahayu Bratasena ya pangestumu basaku tampanana Sena Dirgayuswa Sena ya pangestumu mentas napa kabar apa kabeh kok najena Dirgayuswa marang Bratasena ngene Sena kabar kang sumebar jare mbok bakul sinambiwara kuwi para Pandhawa dalah Ibu Kunti Talibrata pusirna margalayu sebab bali sigala-gala dadi awu jarene sapa jare Sengkuni lah mboten kula menika lak namung mirengke mbok bakul sinambiwara kalih tukang becak niku jarene kok para Pandhawa niku pun mati dadi awu